Dan oke, terima kasih. Matur suwun ada santri beko. Dadi wong urip ning alam donya iki nek ndugal tanah ora kaya calanang, gembendul ora kaya salang soal ndase loro. Lah tejo tembek terus piye? Bidon karo bang wedok cerewet maidonan. Nek omong mesti oke soal e apa? Lambene ya loro. Lho Mas Tomblok. Nek aku nang tanah itu kang ngomong. Mas Tomblok. Dalem. Nek Mas Tejo tembek wi piye? Nah, iki dua alam. Nah, ya tau. Lah nek wedok kan genah soleh, solihah. Nek lanang soleh. Iki sane wedok ya melok, lanang ya melok. Lah terus solihat. Iki sing tak samar iki besok nek mati. Piye? Nek gua gawe kije iki piye lek ngono iki. Lah umpama sak itu aja genah almarhum bapak. Ya. Yeah. Almarhumah ibu, lah nek banci kan bingung. Bingung. Aluminium. Ini yeah, kaya yeah. Aku ya gumun ambak-ambak ki cucuk kondang lho Mas. Iya. Yes, yeah. Loh, sapa-sapa ngundang? Multi talenta pokoke kuwi. Golek bali ditimbali Bupati Ponorogo. Loh. Bupati Medion wingi ya nimbali. Ah. Pak Camat geger ya nimbali. Terus iki mantene Slambor ya nimbali. Heeh. Ah. Akhir tahun ya ditimbali neh. Sapa? Gusti Allah. Cangkemmu. Ya. Tu aku lho Mbak, sing ngomoni. Tomblok kuwi lho. Ayo. Garapen, garapen. Papa. Kowe ndongane mama ndang dut ngono to, Pak? Tangan-tangan. Kita bukan mukrim ya, Pak. Oke. Sing meteng tak kon ngelus. Jong mangi kon ngene. Ya Allah. Mak kiki. Guyu ta, Mbak? Guyu aja diembat. Wonten apa lho Mas Tomblok? Iki lho sing maido lho. Muga-muga katularan. Napa lho Mbak? Insecure to, Mbak? Lihat bodi. Kejone ya mlok ya kurang bunjuk. Ngono ki padahal jebone Prabowo ku to. Lah mlorot ngono kok. Ya ora apa-apa. Bae guyu. Nyuwun papunten nggih Mbak, apa wedane ayuke rada troco. Sing apik tek dandan. Enten. Jarikmu kaya apik men jare parah. Ya apik to Mas. Lah ya. Isa mulus ya berarti kan. Mulus apa? Stokingan. Lambemu ya. Biasane bulu kena. Ya ora apa-apa Mas. Gini, Mas Tomblok. Dalem wonten jam. Sedherepun kula ngaturaken good afternoon ya. Apa artinya apa kuwi? Sugeng siang. Oh, pinter, Cak. Layak sepatune kaya tek londo. Model-model kaya patokan brand. Cocok aku jan sepatu. Aurate lho. Apa to? Aurate. Nyapa kowe iki? Yo. Kene sing gumbadu. Nek sing kecepet. Kaya jong ngono Tomblok, ngono jejulane perbawaku Tomblok. Elek-elek ngene iki aku ke wanita tercantik di muka bumi lho. Lho, tenan ta? Ya jelas lho, arang lho wong wedok wajahe putih. Layak gulune ireng ngene iki. Lho, arang lho, dua dimensi lho kita itu. Layak ambune kaya minyak serimpi. Ya modelmu ambumu kaya kembang telon ngono yo an. Lah ngaturake nujung siang ayah buffalo. Iya. Sapa kuwi? Kebo. Kebo bahasa Inggris sapa? Ayah buffalo. Iya ya. Ayo rene. Lho rene, Bu. Ayah buffalo rene. Ayah buffalo yo. Lah kebo bahasa Inggris kan buffalo. Asih tak seneng iki apa? Angger oleh nggon nduwe kembek kalih nek rumarek. Iki Mas Tomblok, saderepun nderek ngaturaken matur sembah nuwun kusipun kagem keluarga mengko gak timba apa sinten. Mengko tak kowethak. Modelmu tak srekel wingko. Mbok sing biasa, ngene ngene kok ngrayu. Ayo lho, Mblok. Dalemipun bapa sinten, Mas? Almarhum di wong ya. Besan oh sing di omah. Lho ning di wong iki lambuhe foto kae lho. Oh alah, bapa sinten, Mas? Bapak sampun mboten wonten iki kantun ibu. Ibu Muslimah. Oh nggih, ngaturaken matur sembah nuwun sanget gustipun kagem Ibu Muslimah sak keluarga. Ana paribasan Mas Tomblok. Oh nggih. Keluarga almarhum Bapak Tahirin kalian almarhumah Ibu Muslimah. Paribasan neng Banjarmasin golek uyah. Maksud barbarane ki ngracun iwak sepat. Maksudnya? Muga-muga saking keluarga almarhum Bapak Tahirin kalian Ibu Muslimah pinaringan seger waras sehat tumukan anak putu. Lulu. Allahumma amin. Amin adoh mentoyo ya. Lha napa lho Mas? Dunga mung adem. Lah to piye lho Mas? Tenan seneng aku. Nggih, gua ngaturaken dujawa selamat menempuh hidup baru pusipun kagem mempelai kekali. Biasa ae sekel mantene kono. Mantene lho oke. Lho kok madhep iki ning manten. Lho kok para tanggungan tak e brutu. Gak. Diucapkan selamat menempuh hidup baru semoga menjadi keluarga ingkang sakinah mawaddah uga warahmah. Amin Allah. Mister Tomblok. Injen derek ketepangan tak kena maka tak sayang. Wow, jenengmu sapa le? Cah bagus. Lepok Mas Pondik. Wit iki wedok lanang to? Kowe ra ro nek aku nesuke raiku mlumpuk.
wongnya genah ya, nek lanang ke ranggo susu. Oh iya, ini apa? Ranggo sanggul. Rumang sampe apa ke apa? Ini durian mas. Durian. Durian yang meriki pongnya yang ngandap mas. Iya. Pak kodak. Loh matanya kan soko ngebak. Durian yang meriki, si Ratu Alit pongnya. Iya, sing sobo. Tengandap. Nje mas Yuda and the Mr. Buffalo dari Ketepangan kulo paring asmo. Dembek mutmainah mendo asmoro. Artosipun. Dembek niku mutmainah dembek seneng ngemut barang langgenah. Oke. Mendo asmoro. Wedus. Wedus asmoro. Katrisnan. Oke. Senengane wedus. Ngemut barang langgenah. Polae kaya wedus kawin mas. Kok pegel aku. Kok pegel piye to mas? Uga mboten kata lumpen ngaturaken lujeng rawuh kusipun kagem keluarga kadang pisan mijil saking rogo ngebel. Alhamdulillah sadaripun ngaturaken lujeng lan uga nyuwun paput ingkang kathah nggih Bu panjenengan lenggah kula jumeneng mangke dari Kladuk urang duga. Wonten napa lho Bu panjenengan kok nyumpet irung kula jumeneng mambu to Mbok? Mambu. Lah kula jumeneng ngumpet irung lho Mas. Dadah sudah dus. Oh wonten napa mambu kula padahal lho padahal budal Mas tanget lho Mbok. Apane? Lah jare bareng nek ra mambu pengen diinget sik. Wonten napa wonten napa? Wonten napa lho Bu? Oh nggih wonten apa? Sami tengengen ngoten nggih Bu wong wedok kok ayune sundul langit turah-turah ngeten nggih. Oh iya. Ijih Mas Tomblok nika kula mbeta prajurit cacahipun wonten sekawan. Rene Ndok. Kesel Ndok, kesel. Kita pengen melok aku jage. Oh melok aku Tomblok. Kowe ra roh ya nek aku ra macak wajahku kaya Aldebaran ya. Jumeneng Ndok ayo ndere. Rene rene enggak apa-apa enggak apa-apa. Mboke ra nyatek kok Ndok. Enggak apa-apa. Ya enggak apa-apa kita sama wanita. Wis enggak patek atos kowe. Iya wanita kanggo wong mendem. Gak ya ram. Ora apa-apa nyapo lho Nduk ketoke guyu. Gak apa-apa kuwi. Ora apa-apa. Bayange kene iki ngoni-ngon mburi omah ngono lho Nduk. Paring asma sinten? Yuli. Mbak Yuli. Yuli. Nggih, paring asma? Lia Yuli. Yuli iso tembung wonge ayu. Li iso tembung luru ilmu. Wonge ayu tur seneng sinau. Oh, tak kira beda e. Apa? Yu dhek ibuke, Li dhek pake. Ya jelas gabungan aku ya mlok ya. Heeh. Iki paring asma wau? Lia. Lia luru ilmu sing akeh. Allahumma amin. Rene to Le? Rene. Gak apa-apa. Gak apa-apa. Ora apa-apa pupuk kepanggih kalon widodari ra inggilani. Wis ta engko mbok remuk ya oleh. Ora apa-apa. Paring asma sapa Le kok mesem-mesem? Kumat to. Aziz. Aziz kelas pinten Mas Aziz? Kelas kali SMP. Kelas SMP. Cita-cita apa, Aziz? Duka masa depanmu suram. Macet ta. Lah cita-cita apa? Lah delok kowe bingung. Lah aku cita-cita kacili kan udo ini pinggir dalan. Makane saiki ra gedek. Paring asmo. Mas Kolis, Mas. Mas delok kok ndi kowe nyelok aku, Mas. Paring asmo sinten Mas Kolis? Kelas pinten Mas Kolis? Kolis kelas 9. Kelas 9 cita-cita apa Mas Kolis? Oh iya, cita-cita pokoknya sakniki penting sukses. Niki muga-muga oleh berkahi sangko temanten, muga-muga oleh berkahi saking Gusti Allah Taala. Amin. Siliramu cak apa jalur lagu apa? Sesarengan kali kadadang. Mr. Buffalo ya, Savana Jos Pikatan. And then lagu apa nih? Berkah saking temanten? Mungkin Mbak Manten request apa? Apa-apa? Mas Manten apa? Oh mano, dikasih Taman Juruk ya Mas Tomblong. Oke. Okay. Nggih, niki kasuwun niki foto keluarga, wonten Slambur monggo keluarga Slambur kasuwun foto, Bapak Ibu keluarga agung tonggo temane tamu undangan rekan-rekan dari Mas Manten dan Mbak Manten. Sini. Sini. Untuk foto. Kita joget bareng-bareng, cah papa joget bareng bersama Savana Jos. Kene, Bro. Kene. Yo, sini ya. Sini le. Kene. Sampai foto. So, bersama Dembe Mendo Asmoro. Joget bareng. Yo, pengen joget dhewe apa joget bareng? Rene, sendok joget bareng. Yo, terane mboke, tangan di atas. Yo, tangan yang atas, tangan yang dhuwur. Bapake kiwa tengen Mas Yuda. Kiwa tengen. Wasi. 1, 2, 3, 4. Neng kota Solo. Bapake. Mudalan mudi. Neng Taman Juruk. Taman Indah. Kota Solo papan kreasi, papan kreasi. Mudalan mudi Mr. Buffalo sing tua-tua joget walinge jangan dilali hop se Mas Masus men Manggolodo Mas kita ini joget karo aku rada mukok. Oh wanita Rainogo modelmu player no lo model kau tutup tumbuh no ya asik. Ayo Rene salah siji penyanyi ayo apa Ike Palupi ayo abang lo le tatui wedok asli le
Nek trimo ayu body kayak triplek dibanding ditembek ora iso to. Lah iki moga asli. Lho aku asli Mas, kanggo wong mendem. Romansa. Asli kanggo Mr. Buffalo ya monokotil. Lanjut. Nek joget. Carine papat joget bareng. Enak. Maju. Ya pokoknya moga sak dere buku mandang ada nasar kudu selesai. Joget okay. Bareng cak papat. Bokonge, okonge, sirahe. Ayo kita sama wanita. Ya Allah yuk. Takore. Pak Ganjel ini apa ini? Mungkin apa ya? Nara wong wedok gagal. Wedok sesama wedok itu kan mukrim tom. Masamu. Ya Allah kabarmu piye lo yuk. Mukrim. Alhamdulillah baik. Jo. Mukrim duur lah sing isar. Makroma. Ya apa yuk? Ya terang ini dibuka urip dhewe lho yuk. Kali to. Joget ya. Yo cedaki ayo cedaki. Aku nyedaki. Cedaki. Lho aja ditutup Mas. Ora ditutup Mas, ora bakal ribet paling metongol. Lah iya. Ngersake napa? Mong saro ana joget. Tos neng taman curug, taman indah kota Solo. Joget. Papan kreasi, papan kreasi, mudolan mudi, sing tuwa tuwa, wali ngejongan dineri. Ayo ini joget tapi ini tak cukup. Ini manggolan ini normal pernah boh. Ayo toling, joget pernah. Si mas. Weket dikei banci moh, kei wedo asli raglem joget. Wes tak kei pilihan. Ngambung joget apa reokan duwe ae manut ayo hompimpah oke okay. hompimpah sing menang sapa sing menang aku joget hompimpah alaihum gambreng oh kowe menang kowe njaluk apa joget cipok yo apa reokan apa kuwi mboten lho kok penak mboten pilane telu Dang. Ngambung banci apa reokan? Apa joget? Pilih ndi? Oh joget mawon. Penak to karo aku. Lanjut. Ngresake napa? Mung sar. Ayo joget. Yo. Neng taman curug. Ayo mas. Indahku. Yo ten ayo. Bio. Ayo. Yo yo. Jalanmu dua kali jas kita rusuh nanti blok kok dikei ongkean bokoh sama dekem sapana jas mau joget ayo joget joget apa apa siji ajayan ngebulan ngeraja joe ngejemol asun kan teko sasa tembongo gendeng atresno banyu bengawan sinara cahyane ler sewudian anggugah anggugah kenangan joget deh nopo ngomong saro ono hey ini taman jeruk taman indah obatnya bongongi ayo dong Bapak Yasi Modolan Mudi Sing Tua Tua Matur Nuhun Sapa Tejo Galak Terima kasih Sing Tua Tua Walini Jangan Dilali Jos Oke Dumas Manggolo Terima kasih, Mas. Piye? Angga unggo piantun Jawa aja nganti Toto Kromo. Toto Kromo. Aide bar jejogetan kathah piantun sepuh. Pamit sing apik. Kathah piantun wong tuwa. Sungkem marang bapak ibu, nah. Sungkem marang temen. Ya pamit sih. Ayo. Si. Monggo. Dodok. Ayo. Karo wong tuwa ki dodok. Ayo pamit sampeyan apik. Tejo. Tejo. Dembek mutmainah. Sik to iki gendang lanang. Iki dayu kan saka Ponorogo. Wonten apa, Mas? Rasa geger. Reok nih mas. Mas, aku sih dati reok panjangnya dati jatile ya mas. Rumah sama. Aku suwira diadrek loh mas. Nah, ula, dia jauh leno. Reok nih.
di rumah samu. Mikir gare. Kowe rana? Ya suminten jan coy. Mas Broto. Hey, suminten. Broto. Hey. Was. Mas Broto. Mas Broto nek kono. Broto iki kae lho. Broto nek kono. Kacamatanan kae lho. Mas Broto. Kacamatanan kae. Broto nek kono. Broto mau. Kalau kota motor kalau bang eh, iya, ayo deh, was, ayo, nyapone, kado calo cemiti, suwe kamu, iya, hee, oke, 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 ya, ayo deh. Wah, ya. Lah, ya, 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 lo, lo, lo. Ayo le terus, terus Bang Idul. Lo, terus eh. Hei. Hilang. Oi. Oh. Wah. Oh. Eh, ya. Lah mesti pote. Oh, kok boleh. Sing, sing, hop, hop. Mbak. Aku ora perkara ndas kucul ya, Mbak ya. Cepek kucul, Mbak. Nyabang cepek ceplek sing dei cepekku ilang kok iso geger dhe Mas Broto ya kuwi Broto sing nggo rambutmu lho Broto gowo Mas e modelmu kaya ular keket Mas e ya kuwi Broto modelmu ya blok eh wedi lho blok anake blok wis sanggul kucu nangis blok kowe tak jawab kowe Pablo ini tahu jawab, bro kebo. Eh urale urale. Hei, aku malu sanggulan wong guyang guyu. Lah iki sanggul kucul nangis wong e. Tahu jawab e. Enggak apa-apa le. Tahu jawab e, blok. Oh, syukur. Wah, mama, blok tahu jawab, blok. Eh enggak apa-apa le. Lah, aku sanggulan wong e guyu. Wis minggat. Sanggul kucul wong e nangis. Minggat. Selirapun tahu jawab. Dinengneng to. Nengneng sik, dinengneng. Menak enggak apa-apa le, enggak apa-apa. Ini sik, suwuk sik, suwuk, suwuk. Suwuk. Eh, hey, iki menungso le. Eh cangkemmu ya, Mbok ya. Mustaka ya, Mbok iki, Mbok. Nangis, nangis. Matur nuwun. Diomongin nangis. Wes balik nah. Wo. Wes dah mulai. Nggih, matur kang Mbak nuwun. Monggo katrem sak wata wis kepareng regani doa. Wes bar dah mulai. Kareng. Je, pangapunten ingkang kathah. Je, katur pamer Rama Kyai Purwanto. Monggo Mbah Yai jenengan jumeneng malih ingkang kalih pareng mangarsani hastungkara utawi doa. Pangapunten ingkang kathah. Kasuwun katrem sawetawis lenggah sawetara rumiyin. Pangapunten Mbah Yai. Keparang jumeneng malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman hadirin hadirat undangan wali matul urus ingkang tasak kulhormati monggo sareng-sareng dhumateng Allah Subhanahu wa taala. Doa tengen teman-teman kekalih mugi-mugi teman-teman kekalih mugi tansah dipuntatosna keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah fiddini waddunya wal akhirah. Ngada hadini ya wa ala kulli niyatis salihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuwafin wa yukafi wa masida. Amin. Ya Rabbana lakal hamdu wa ma yamqali jalali wa tu'adimi surdanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tumin tilamiyat min ahwali wal afan. Wa tangdirna biha jam hajat wa tudahiruna biha min sayyad. Wa tarfa'una bin ka'ala darujat wa tubaliguna bi'an salayyadin khairati fi al-hayat wa badal maman. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu laka wa baraka alaika
wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu laka wa baraka 'alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana afrigh 'alaina sabran wa sabit aqdamana wa ansurna min qawmin kafirin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbi ij'alni muqima salati wa min durbana wa taqabbal du'a وادخلنا جنة الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. آخر كلام اهدنا الصراط المستقيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم ورحمة الله wabarakatuh. Matur kungi panuwun purwa madya wasana kira acara monggo katut pati wasana. Alhamdulillah sinarkan alhamdulillahirabbil alamin. Kula pribadi di masjid Las Mor Mijil saking pojok Sugo Barjo Madiun mbabila ngene ulung ngarep ati acara awal ngantos akhir kara kelapat dening aku Isam Dermang Sami sesanting mulih bidu jawing rebaka sa Indonesia Suwantoro rahayu ingkang sami pinanggih jaya jawi janti sekali merdeka tetep merdeka billahi taufik wal hidayah wa ridwanillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Matur suwun.